ya Bagong. Bekti ndak tampa ora liwat bae pangestuku tampana. Nggih, kula pundi muga dasa jimat paripe. Bekti kula kate sengguni. Pancen bocah trendulu. Wah, janur gunung kadingaren. Padatan sing wis-wis mataun-taun pasewakan jenenge Bagong pingaturke bekti karo aku ya bengi iki. Aning mboten napa-napa wong panjenengan nggih tiyang sepuh. Kedahe dipun bekteni lak nggih pun leres. Iya. Wah, wong ya biasane gunemamu ki nyangklak pundak ning karo aku. Ning wong pengin iki mboten. Among pengin iki Bagong niku amonge Bagong dalu niki wadugi. Dadi bengi kuwi ana sing nganjingi. Nggih. Dalu niki kula pun dianjingi kula niki. Kula niku lek gleleng lek wonten guse niku wah wong kula niku mampir teng Padepokan Sapu Jagat dipun ruqyah kula. Sakniki pun menep rumiyin kula nakal kula niku. Aja layak samu barang ning pasewakan kuwi angger petemu aku korekku mesti ilang. Wah, jan kaya sing balung. Ha nggih. Samangke Kang kowe iki omong to, kakangku mbarep. Lah kowe kuwi ndrewiwi ning mburi wae kok. Ya gantian ngomong. Ya kabeh mangandum gawe nyebar godhongkara sabar sawetara. Wis didhawuhke karo Gus Dedi mang ning mburi. Innallaha ma'asabirin. Wis kage ndang ngomong. Ya aku tak ngomong kok lambemu aja gambleh wae. Iya Petruk kage kowe matura. Ana wigati apa? Jeneng sira sak kloron punakawan Petruk lawan Bagong nenek ana Praja Ngamarta. Nggih sinuwun. Samangke ndadosaken kawuningan. Dene menapa nggen kula sowan wonten Praja Ngamarta menika kula namung minangka sesulih talangatur. Sesulih talangatur nggih menika saking Bapak Semar nggih bapak kula. Nggih. Kowe dadi sesulih utawa utusan tuwa kongkonan Kakang Semar. Nggih menika leres. Samangke kula mboten bakal nambahi tetembungan nyudani titipan. Mekaten. Wonten 7 kalenggahan nari menika. 7 dina. Inggih. Pun Bapak Semar menika namung nguntak ngantuk kados pun boten gadah semangat urip. Sembarang menika kula minangka dadi anak nomor 2 nggih kula tangketi. Pak. Sajake pirang-pirang dina. Nek mboten klentu niku malem Jumat kliwon kepengker. Jane sawetara ki kok ning Jrambah. Wong biasane ning Lincak, ning Jambah gelar kloso. Kok kahanane ngowah-ngowahi adat ki ana apa to, Pak? Kula sediani kowe pengen mangan apa to, Pak? Wong ya aku ki dadi anak kudu bekti karo wong tuwa. Iya Petruk kuwi bener. Arep njaluk unjukan apa? Matura. Paring dawuh to, Pak. Aja ndadekke pikiran ngene iki. Ndang kandha. Sing prasaja wae apa sing mbok dadi unek-unekke pikirmu. Kula niku ngantos jimbleng. Bingung. Dina-dina mung lemah-lemah, Pak. Apa kepengin rabi maneh?
Ah ngoten niku nggih mboten nyauri. Nah kula niku repot. Wusananing ngoten. Ning kaya bapak ki mung meneng bae deloken to. Para kawula ana ing Karang Kadempel ki musah masih. Terus piye kahanane bapak minangka dadi tetuaning desa, minangka dadi lurah. Kok njur kaya mengkono kuwi terus piye bapak gemregah tangi. Nah, ngaten terus bapakmu Kondowi. Ngaten niki kula matur ning makili bapak, nggih. Niki mengke kula mboten nambah-nambahi nggih mboten ngirang-irangi. Iya Petruk. Petruk lawan anakku Bagong. Nah sing teng riku nonton kula kalih Bagong. Wong gareng penggane ngoten nika. Gareng menika kan nggih piantunipun bocah sregep banget bendina ana ning Tegal nggarap Tegalipun bapak. Ngene gareng. Petruk lawan kowe Bagong mangertenono ya tole yen to bapakku wis 7 dina 7 bengi atine bapakku wis susah. Bapakku wis ora pengin piye-piye. Wah, bapak nceritake. Nalika semono bapak ana kayu mangan, jathukna uripe mulya, mukti wibawa mbau dendha. Wis ora kurang sembarang. Njur bapak duwe pilihan kepengin mudhun ning Arcapada to. Njur kahanan kaya ngene iki. Bapak bingung, bapak ki terus piye? Nyawang deloken molah mubah musike para bendara-bendara sing ana papan dhuwur kae kan. Wis ora gelem mikir kawulane njur saenake dhewe. Wah, yen kaya mengkono kuwi. Wong bapak bali ning Kayuwangan. Bapak muni ngono kuwi muntab jebret. Ismaya tirose niku medal saking bapak. Ismaya matur, Semar dadi wong sabar. Yen to negara bakal bisa waluya yen to kowe mbangun Kahyangan. Lah niki. Terus bapak matur, minangka sanane mbangun Kahyangan kuwi Karang Kadempel kudu kasinungan wujude Jamus Kalimasada paribasan suwene sakedheping netra. Nah, menika aturipun bapak. Cukup ngono Petruk. Nggih, dados anggen kula sowan wonten Praja Ngamarta mriki dipun kengken bapak, nggih. Menika ngampil nyuwun ngampil wujudipun Jamus Kalimasada kagem srana bapak bangun Kahyangan wonten Karang Kadempel. Nggih, cekap semanten antur kawula. Kula akhiri wabil taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahasamu ya apik tenan to, Truk. Apik wong ya aku ki MC manten kok ya dak. Oh ya sembarang dinyangi. Dadi matur yang ngene bendara kuwi kanggo tata basa sing becik. Iya Petruk, dene apa ing kono yen to bapakmu ya Kakang Semar duwe gegayuhan sing luhur. Ya kuwi arep mbangun Kahyangan kanggo maloyake jati negara ben waloya kuwi nganggo srana Jamus Kalimasada. Nggih. Sawetara kuwi bapak ugi nyuwun panjenengan ndara-ndara kula Pandhawa ugi nderek rawuh wonten Karang Kadempel minangka dados paseksen. Ya kaya ngono ya Petruk.
kagiat resang kapirangu ore nengkul kinempit kampit duh sang retnaning pamono Semarante jepepek manyer-manyer gondol bisa buntut tempret gantil hawallah alat syukra Anangger Prabu Puntadewa inggih bapa Premban dene apa nggonku Praptana Praja Ngamarata kene jembule pidak jempol kekarepan padha karepe sing dayone Semar Badranaya kang kongkonan ya kuwi putrane Petruk Kantong Bolong. Dene apa ing ngarep nggonku kepengin ngampil wujute Jamus Kalimasada kanggo tumbal Praja Ngastina. Jebule kono terus piye ngene iki? Inggih Bapa Premban. Mangertenono Petruk wonten dawuh Praja Ngastina lawan bentaramu kuwi isih nak ndulur ya kabeh mang kudu dipikir inggih kula menika sesa-sesa ingkang kagungan ngene ya Petruk sing gedhe pangapuram dene apa rawuhipun Bapa Premban Durna kelawan Paman Patih Sekuni ana Praja Ngamarata semono uga kepengin ngayunke wujude Jamus Kalimasada kanggo tumbal Praja Ngastina kanggo ngluwari panandang yen to dadi pranataning Praja Ngamarata endi sing teka ndingini ya kuwi sing bakal diparingke. Oh, kados mekaten. Pranatan teng Praja Ngamarata menika ingkang dingin utawi ingkang rumiyin dumugi wonten praja menika ingkang dipun riyenke. Iya Petruk Kantong Bolong. Ning samudarang nika nggih dipun itik-itik. Samubarang menika digagas rumiyin. Yen to Jamus Kalimasada kaboyong wonten Praja Ngastina dipun damelaken tumbal. Ora wurung yen to tumbal menika kan namung dipendhem. Ha namung dipendhem, lamun dipun pendhem boten kanging dipinakaken malih. Ah. Ning ya mangertenono Petruk. Yen to Praja Ngastina iki semono uga aku minangka dadi guru. Iso ora bisa kuwi kudu tak boyong mergo aku sing teko dhisik. Wis kosek to, gantian leh ngomong. Kabeh urung dijawab wis dhisiki. Kowe meneng ae Bagong. Lah sampean yo ngono kok. Ndara Puntadewa urung pawangsulan sampe wis nyela-nyela. Iya Petruk, aku ngerti inggih semono semanten ugi Bapa Penemban. Petruk ing kono kowe kudu iso nrimo. Ning mboten saged trima kula. Kula mboten saged trima. Ah menika jenengan kedahe saged manggaita. Nggih. Saged manggraita yen to negari Ngastina menika kenging pagebluk Mayangkara menika pun sak watese, pun sak pantese. Ah, cobi ta. Para-para ingkang linggah wonten praja menika kados pripun? Menika namung mikir sak penake dhewe.
tumindakipun pripun ingkang sampun ngartos. Jenengan kedah pamikir menika pranggaitanipun saged dah landhep. Ning mangertenana Petruk. Para putraku Pandhawa, para putra Sesmaku sing bisa dadi kaya ngono yen ora jalaran bapa penemban ki ora meleh mbel gedhes apa. Anjenengan niku contone apa? Lah kae jenenge kuwi putra Sesmaku sing gedhe dhuwur. Raden Werkudara pikantuk ya kuwi ngelmu sangkan paraning dumadi Pasedan Jati. Kayugung susuwe ngangin banyu Perwitasari mahaningipun suci. Halah nika sejatipun panjenengan apus-apus. Rumiyin panjenengan badhe ngloropaken ndara kula pun gedhe Werkudara. Jenengan alap patine. Iya bener kuwi mbiyen asine dijoroke. Kuwi asine pengen mateni ngarah patine. Samentara rumiyin ndara-ndara kula pun Pandhawa jenengan lebetake teng lebeting Sumurupa saya. Oh alah ora omongan karo kowe Gong. Bocah kok dijak omongan angel ora usah digarap. Bocah kok dijak omongan ruwet ya judali. Bocah kok repot titip. Jane kuwi kok ndrewiwi ae. Apa ora ngerti bapak penemban kene-kene? Iki pendhita. Iya, pendhita ning kono. Pun menika cekak cukupe Jamus Kalimasada kula suwun. Ya ngene Petruk. Krana Pandhawana cacah 5. Ing kono aku bakal pirembugan marang kadang-kadangku. Wah, jane yen to Kakang Semar duweni gegayuhan arep bangun kayangan, aku arep paring sabyantu. Jodipati bondo maewewu mok tewu ora apa-apa. Wah, masuk. Semono uga aku kepengin sabyantu marang Kakang Semar. Yen to babagan Jamus Kalimasada aku ora bisa menehke Petruk. Kudu rembukan kadang-kadang dulur-dulur wana cacah 5. Was. Yen to kados mekaten ndara niki mengke kriwikan dadi grojokan. Nglandang carang Jaka Pucuk. Kowe bisa nggawa wujute ya kuwi Jamus Kalimasada yen to bisa ngelangkai bangkene Begawandra. Wah dadi tenan iki. Wong wis tuwek dijak omong-omongan sing becik malah kaya ayo metu jaba. Minggat ora. Iya. Durna musuh. Ayo. Kakangku Petruk musuh Durna, kowe musuh aku Bang. Lek musuh kowe jelas kowe. Wah, kowe ndang mlayu ta? Aku tak njaluk pamit kan. Ketok wis jam 11. Wah, jan apik iki. Wis matur nuwun wis. Jan Kakangku Petruk ndang das. Iya Bagong. Kae Kakangmu Petruk wis metu. Jeneng kowe kok durung metu. Kagenggal metu wong njaba. Wah, metu njaba mboten penak. Metu njaba wis ora dadi. Jenenge metu kuwi lak ya neng njaba.
jaba. Wah niku lek liyane nek kula metu nggih mboten teng jaba. Bagong, aja celometan tak gecek ndasmu iki pasewakan. Wah mboten, Ndara, mboten. Tetembungan sing apik. Nggih, aturaken samudra pangasami anggen kula bilih menika matur menika wonten sisip sembirite wonten lepating ukara mrujuting tembung. Ya ora kacipaya pengapa. Kan. Ayo kaki ndang metuwa. Lah niki kula medal niku terus hitunge pripun? Hitunge piye? Nggih mosok saktik-saktik mboten ana. Sangune ngoten lho. Sangu apa Bagong? Mosok cewu-cewu ngono ra nduwe. Bendara kok nggawa dhuwit. Pait. Engko nek wis teko Karang Kadempel tak sangoni. Wah. Nggih. Pamit nggih Sinuwun. Iya. Wah, jamitas wis. Iki sapa iki? Kula pun Tumenggung. Gawa dhuwit. Nggih. Enek pira? Menika wonten 50. Enek tak gawane. Mengke diwangsulke napa mboten? Njaluk Janaka. Opo gak Bagong bocah kaya ngono. Ong. Dawe. Kowe ora ndang metu tak gecek ndas. Wah, aku lho tak medal nggih. Mas, pamit kula Ndara. Ndara kula gedhe. Iya sing ati-ati Bagong. Yai Janaka atinipun Kakang Yai dalah Yai Werkudara. Wah, Puntadewa kakangku. Ninggih Kakang Mas. Iya gini Bapa Penemban Durna uga ngayunke wujude Jamus Kalimasada kanggo nyirnakne memala sing ana praja Ngastina. Semono uga Petruk kantong bolong minangka kongkonan Kakang Semar. Kakang Semar duwe gegayuhan bangun kayangan. Iki banjur diwenehke sapa adiku sakloron. Lho ninggih Kakang Mas. Bilih samangke wujudipun Jamus Kalimasada badhe kaparingaken dhumateng sinten. Monggo katurang Kakang Mas minggah wonten sanggar pamujan. Meminta dhumateng kanugrahaning Gusti ingkang Maha Widhi. Nyuwun pepajar samangke. Iya Yai Janaka. Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku piye? Kaki Budarna kang padha ngantung seba. Ingsun pundur ngedhaton munggah ing sanggar pamujan. Kekanthi murih mulyaning negara
Santi Mulya. Wah, iya Kakang.